warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama channel aku kali minggu Mas Rofi. Agak ning pasar pemirsa golek apa nek ngerti lo jenenge rek kok. Iku ada hari-hari mungkin nek ngarani komplo. Nah, iya nek. Jenenge nek. Mau buka? Ya kita nggone kene kok. Oke nih. Panggone iki bisa orang bisa. Isuan. Wis nek apa melu awakmu? Aku ya benda. Belanja ya. Cek buku. Tak kalau komplain sih tak kui. Pindang gawean aku. Ngendi? Ning kono ya nek. Sing ning go ada. Ada semen ngono kae. Oh. Mas Sumi. Ayo. Sing ning isor. Enggak. Kayak enek. Bisa mana nih ini? Satu pindang sing kono ya. Kong buka tapi pemirsa ya wis enek nih. Gue sampean golek sih tok. Ora ya pindang. Sok-sokan. Oh iya golek pindangnya. Bontani apa piye? Pindang nih itu apa? Ada semen ngono kayak pemirsa. Nah, ini enek ning kono. Tak tuku kangkung. Bakule nih. Malah ngalah. Sen-sen kangkung dipindang. Alhamdulillah satu. Garang ewa lah. Terus kene sana kene. Garang ewa. Berapa? 2000. Nggih. Wis, Mbak.
ya. Iya. Ayo tak dono. Adikmu arep golek sapa? Dhisik lah ora apa-apa. Heeh. Aku dek mau ngerti Srikaya kau wedi. Ning kono. Oleh. Oleh. Mau apa? Ayo tak jek. Belum ini. Bakalannya orang apa? Lah iki kemudian nih gini. Kan gitu. Sing langsung ambek pindangnya urung teko. Alhamdulillah diberi dasar. Jadi bakalan dia dari mobil. Enggak, Srikaya ini aku pintenan iki. Srikaya. Nggih niku kaya iki jumbo. Pintenan iki. Iki 5.000 sing ngene iki 4.000. Lah 5.000 apa? Lagi nek duruk dik iki. Lah mau dipancot yo piye to mek. Pakane sing mek ora. Aku yo ora duruk. Ini dek. Oh, di. Iki dipangan ku lho. Ning kening kuwi kok sore wis mbok. Gampang mbok. Oh, Dik. Lah nek cilik bunga dilek. Oh, iki mek kok rose. Tok ae. Dilek piro iki? Iki 5.000. Itu saya mudik, pakai iki. Ki wis tekan omah pemirsa. Ki mau golek apa nek ngarani? Apa yang mau? Gemplo. Gemplo tapi tutup pemirsa. Gemplone tutup warunge. Mbok nek saiki yo. Apa buka iku nek pendak iku tok? Udah pasaran sesuk dik tak balik aku. Ndak pasaran sesuk ngene. Ki mau tuku. Tak pindahin ngarepe. Gimana? Kok pengen Srikaya? Iki tapi rong mateng. Harus juga harus banget. Ya sak meneh gedene. Produk 4.000 ini. 4.000. Perbandingannya karo sing biasa lang sak meneh. Aduh ya. Gumun aku lagi ngerti. Enak di belum sih. Gak enak iki Srikaya jumbo ngene iki. Pengatang di. Yo urung mateng dimbu iki sedina jarene bakule mateng. Dimbu ning luar ruangan. Dik iki nek ndek biyen iki ya. Ngarepe ini tiga injet. Dan ngarepe ini tiga injet. Oh. Nanti biyen cepet matang jere. Hmm. Kan doe kan menang ndek biyen.
Tapi jute tak jalan sakit kene. Jadi ini cepat matang. Iya. Tapi saiki wis kaya sing nang kok. Mau blonjo iku lho gethuk kae nek gethuk. Gethuk ning kene 1000-an murah. Karo blonjo sayur nggo masak nggo sore. Ini barang rene apa kayak itu. Beres rene. Bagus rumahnya. Beres saiki. Ngono ae. Lah ya. Iya. Apa? Sampai yo iki ndekmu susuke bakul. Oh, dia mau kan saya 1000. Pemirsa ning kono enek srikaya apa ora? Panganan senenganku. Itu srikaya. Lah, Iya, srikaya. sirsat. Iya, sirsat sing Duwe iki. apa nih lo? Logi ya. Ki sing gedhe ku nek mateng pangan Makanan bareng-bareng. Iya. Tapi enak sing kematangan, legi to. Bismillahirrahmanirrahim. Terus gentu malah tutup. Gemplo. Ayo Mau gemplo. kleru ngomong. Aku mulai mau mak jare ngomongnya gemplo, Nduk. Ora gemplo. Besok jadi mak ngarep nih pasar ya, arep tukon. Mak sing tuku. Awak dhewe ae wis ya. Dan aku wedi dinek klerune kok ndek nanane kae. Jadi ini adikku gak mau apa malah? Gemplo. Ben pernah tuku pemirsa Nginang. Tapi kleru malah Malah kleru dikeki koyo jambe jambi suro. suro. Dan kleru ya aku nih salah ngomong. Gone pemirsa wi apa pemirsa jenenge nek sing tunggu ada hari-hari wi jenenge padha apa gak? Guci paling. Nggonmu apa, Dik? Ning nggonku mbok. Aku lagi Wis persarapan masalah suara. Cuma sarapan lewat Teko langsung sarapan. tuku iku lho. Langsung mateng ning pasar mau apa mau. Purap-purapan karo Karo bakwan jagung. pelas. Mungkin pelas sih, Dik. Masake nggo sore ya. Sing kangkung mbek pindang enak. Hari ini Arep melok ning sawah make malahan. Arep enek rutinan ke mak gak ning sawah. kan insyaallah. Jadi aku juga ning sawah. Rutinan acarane masjid nih ngono. Iya. Acara terus Dik mungkin. Apa ki ngono? Ngaji. Ya rutinan koyo Isiane. rutinan patayatan kan enek sing ben desa wi dibagi piro ngono terus enek kecamatan. Sering lah kumpul-kumpul nunggu curang ning masjid tuh. Masih Mak senada. engko yang nggawe kotak Dik. Tiga jaminan gitu. Jajan-jajan. Tapi dong gawe yo gak mak etok yo. Sing melu. Ya sing melok ning kene kumpul, kene gawe. Kok nek gantian ning masjid katur. Kok sing gawe wong katur kono gentenan. Gue jaminan. Jaminan iki jajan iki. Gak nasil. Dan nek kaya aku kan iki melok be. Kan Juga apa? kan aku ora terdaftar. Kau. Kau. Gelem. Nanti enggak nanti ganti apa? Di mana sih? Pakaian ketok yang. Apa wis nek lewat? Wis suarane gak ya? Iya. Dino minggu esuk-esuk iki Bang. Apa? Kok jare main nek amba-amba kae lho. Oh. Moe wis bar. Sing golek imake lagi ning guri godhog teh arep buka warung jajan.
Oke, terima kasih banyak ya pemirsa. Jangan lupa Gemblone ora entuk. Sesuk ape di tukokno mak jare tapi. Iso awake di mak sesuk aku dhewe ya. Kamu gak usah. Nggih pun nggih. Terima kasih banyak sampun ningali channel 2R. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.